Wong sing ireng di sebelah alise, yang sing nyawa mripate kene seneng keberatan atine abang kebayane yang sing putih kembang melati yang sing nyawang berpati bene seneng keberatan hati jantung di nyawa wes katrucuk tembunge yen to seneng aja lelamisan terus sing patine. Wong sing ireng sebelah alise yang sing nyawang mripate kene seneng keberatan atine abang kebayane putih kembang melati sing nyawang berpati kene seneng datang hati-hati kene seneng datang terima nyawa
besar saking Mbak Wagina, nggih, Mbak Wagina, mangken foto bersama. Godhong salah sebat rasane duwe bojo aja dolana duwe bojo aja dolana katoke cukup langko duwite langko
doyong ramah doyong ning pinggir gili jare lunga ngendong ora bali-bali timon sekarane yodha mangon keluargane Rengkelondong ramah rengkelondong dalane bajing gerak rongsang rasane wong di kemaru gerak rongsang rasane wong kang di kemaru waro doyong ning pinggir sawah jare lunga ngendong dandane omah pitik balik aja dikurung isih cilik hajat ditembung doyong ning pinggir gili jare lunga ngendong tak ana pendira bali-bali jaran ngene ayo rame waro doyong ning pinggir gili jare lunga ngendong ora bali-bali kopat kecemplung santen menawi lepat nyuwun pangapunten nyawiji sareng kalian Sistari kesenian Dolak Putri Kebijakan Selatan Desa Ketarjo Grapak Porojo ingkang panika Mas Gilang wonten adicara
Soti betul kali mati wong mane sepi Soti betul Jajaki hawa tesing adrodro Bodot tengatali Bodot tengatali Bisa disambung Bodot tengatali Bodot tengatali Bisa disambung Bodot tengatresno Tresno Negati lara bermain mata motor mabur gede rodane ojo derek sing gede dhuwur ojo derek sing gede dhuwur wong gede dhuwur wong gede dhuwur adawa langkahe ya
motore kanjeng gawa rene tak supirane sira seneng aja mung mandeng sira seneng aja mung mandeng golek ana nganti omahe nganti omahe Ada nona seperti nyonya saya, ada nona seperti nyonya saya. Jauh-jauh rumahnya, hari Minggu mereka keliling kota, hari Minggu mereka keliling kota. Jauh-jauh mana rumahnya, mana rumahnya. maka coba kecemplung kali maka coba kecemplung kali mung kali ne ono yuyune timbang rapat aluwung bali timbang rapat aluwung bali yen ora bali eman ayune eman ayune Ikan cecet meniti laut, ikan cecet meniti laut, karena ombak bergoyang guntur, andang-andang di atas mulut, andang-andang di atas mulut, mulut jadi lihat kepencut, lihat kepencut. gunung-gunung digawe sawah gunung-gunung digawe sawah kepiye oleh banyoni durung-durung digawe salah durung-durung digawe salah kepiye oleh lakoni oleh lakoni Ikan cecet meniti laut, ikan cecet meniti laut, karena ombak bergoyang guntur, andang-andang di atas mulut, andang-andang di atas mulut, mulut jadi lihat kepencut, lihat kepencut. kecubung ulung kalau ada kecubung ulung sawo manilo terbungkus kain kalau ada sobat menolong kalau ada sobat menolong menolong saya terima kasih terima kasih Ikan cecet meniti laut, ikan cecet meniti laut, karena ombak bergoyang guntur, andang-andang di atas mulut, andang-andang di atas mulut, mulut jadi lihat kepencut, lihat
buntute tawa senajan cilik buntute tawa konmu lirik sing kira-kira konmu lirik sing kira-kira sing dilirik
Nggih tasih serangan dolan rukun Santoso kami cil saking Tlatah Sumberagung Kecamatan Gerabak Kabupaten Purworejo kami dipun pimpin panjenengan Bapak Mulyono lan dipun ayomi panjenengan Bapak Kepala Desa Sumberagung. Ing siang menika sampun siaping diri satoteng diri mliput dumateng hajatipun Bapak Recek sak keluarga mugi dadosaken rena panggalih panjenengan sami. Rembulane sumunar dadari lintang-lintang angapai tawang pating kumut biar cahayane wancila triwo slarot suara angin ngidit saya hangeng rucit mana ingkang nandang wuyung
Ketaman loro asmara Duku sumo wilangan songolan kali mugi welas mring kula nggih monggo. Lorone lara ora kaya wong kang nandhang uyung mangan dikecrok wae Mas Mardi. Terus sing gagrag keras-keras wae. Men poklek le ngendang, kok bengi golek tukang pijet. Jarum-jarum. Oh, jarum-jarum. Apa Mas? Kono sik nyang-nyangang. Kae sik nyang-nyangang. Oh, arum-arum, Mbah. Arum-arum. Arum-arum Mas Ahmad, arum-arum. nggih ugi tasih sarengan dolar rukun santosa ingkang mijil saking tlatah Sumberagung ingkang dipun pimpin panjenengan Bapak Mulyono lan dipun ayomi panjenengan Bapak Kepala Desa Sumberagung. Lan ugi katingal wonten tamu ingkang nembe rawuh kulawarga agung Bapak Rejek ngaturaken sugeng rawuh. Kataresaken wonten sasana boga sasepun daharan kapurih lumarap wonten ngajeng sinambi mriksani dolar rukun santosa ingkang mijil saking tlatah Sumberagung. Sido iki jarum-jarum dadi Mas Joyo. Oh, sido. Ah, wis. Perempuan pacu
luar biasa. Warga masyarakat Logo Pradoto mirip Kebumen menika dan berbudaya dan tresno dengan budaya Boleh nyobaipun Kagem Widodo. Aku ini Katut Mas Tejo burung ngawasi foto Mas Tejo. Iya, Dik. Kalau sing Mbak Rasidi jeprak-jeprak ki HP-ne tulisannya judul terus. Apa? Memori penuh terus. Nganti ngewel ditinggal Tejo ngomongnya menghapus suruh rampung. Aku ora ngerti. Ayo ngomong malah kowe diomongin. Lho maksudnya ki baik nek ono dihapus ngono lho. Lah sih ora ketok lho kameramu kualik apa ketok. Ya sing jilbab abang kuwi midhu terus. Karena ora dipencet nggon abang. Lah ora kesimpen. Nek kuwi sing penting Mas, ibu sing nang kene iki saking dene laran tepuk tangan diseret nganti ki kegaduk. Iki penonton iki warna-warna. Nggih. Ana sing pengen nonton campur sari. Iya. Ana sing pengen foto Mas Tejo. Heeh. Sing ngandhing awake dhewe asli takon. Mas Gatot kan kamu bodi apa kan? Lah iya, Bu, besok tanya sama Ya, saya. rahasianya cuma satu. Nek adus sudo. Nggih. Lah nek pas adus niku adem, lek adus jaketan. Nggih. Balik lagi ke atas. Yo, Mas.